lan Mas padha merga kahanan kaya ngene Mas Gareng. Padha eling lan Mas padha mulat para sang Arjuna Ndara kula Janaka Den sampun jugar ngenipun raga suksma sampun pinanggih kaliyan Kang Raka Dwarawati napa dereng Gus Kakang Semar Badranaya pangestu aku bisa sabejagung kelawan Koko Prabu Dwarawati lajeng dawuhipun Kang Raka dos pundi prasajan wae aku durung bisa ngucap karana aku ngenteni rawuhe Koko Prabu Puntadewa
langening kalang yuwana gelar pandang muncar tinon lir kakonang surem sorote tan padang kasor lan pacare purnameng gegono dasare mangsa ketiga adiku Dyai Janaka si Adi malah wis mapan ana bali makambang kene. Wah, jlamprong kuwi malah wis ana kene. Non urinje. Koko Prabu Puntadewa dalah Kakang Mas Werkudara. Sampun sawetawis wanci anggen kula dedhepok wonten bali makambang mriki. Anggen kula budidaya supados Koko Prabu Ndarawati saged wungu nendra. Yayi Janaka banjur kepiye anggonmu nggugah marang Koko Prabu Ndarawati? Kepareng matur duh Koko Prabu. Sesampunipun kula sumusul jengkaripun Koko Prabu Ndarawati, kula lajeng pikantuk wisik bilih ingkang sembada anggigah Koko Prabu Kresna menika boten wonten sanes namung kejawi paduka Koko Prabu Puntadewa. Pramila ing mangke sumangga Koko Prabu keparenga mungu sarenipun Sri Kresna ingkang sedaya kulawa minangka pratandha ungguling Pandhawa wonten Baratayuda Jaya binangun benjangipun Koko Prabu. Pramara reh panguswa myungbrengeng kadikarunaning kaswase aneng marga memalahatkum duh sang pangrurah satur sekti Koko Prabu Sri Bathara Kresna Jimat pepundhen kula. Dinten menika ugi kula lan para kadang Pandhawa pasrah jiwa raga sahandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Unggul lan asoring Pandhawa jroning Baratayuda Jaya binangun kula sumanggaaken paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Dene minangka pisungsung kula boten saged ngaturaken bebingah brana picis kang sarta kekidungan ingkang arum. Nanging mugi keparenga paduka Koko Prabu nampi sembah pangabekti kula katur paduka Koko Prabu.
Yayi Prabu ya sungkaweng tias miat solai ngarini ro ya jagat Dewa Bathara pangestu karo jagat ora nyono orang legewa kadang-kadangku Pandhawa lan Yayi Puntadewa Yayi Duryudana jangkep kang lenggah ana bali Makambang nuwun sewu wonten kersa menapa dene sumusul pun Kakang Yayi Koko Prabu rening wonten jangkaning jagat Baratayuda Jaya binangun pramila sowan kula para kadang Pandhawa nedya amboyong paduka Koko Prabu Kresna kinen ngayomi para Pandhawa benjang temu ing Baratayuda Jaya binangun boten Koko Prabu paduka Koko Prabu Ndrawati kedah ngayomi dhateng para Kurawa kedah dados botohipun Duryudana sakadang Yayi Prabu Puntadewa dalah Yayi Duryudana kula menika namung tiyang setunggal lah kok dadi rebutan antawisipun Pandhawa lan Kurawa sedaya sami-sami kepengin boyong Narendra Dwarawati kinarya pujaga cobi sakmenika ngeten kemawon Yayi kula menika tiyang setunggal ning wonten tetimbanganipun wonten pilihan sanesipun tetimbangan kados pundi Koko Prabu tetimbanganipun Ratu Sewu Negari ratunipun sewu patihipun sewu ajeng kawimbuh wadya balanipun pinten-pinten haksa ini lajeng Yayi Prabu kula aturi milih salah setunggal pilih Boyong Kresna apa pilih Boyong Ratu Sewu Negara Boyong Kresna mung ijen sak glintir apa pilih Boyong Ratu Sewu Negara sak wadya balane Tapi kula aturi metuk. Menawi milih pun Kakang Benjang Bratayuda aja binangun pun Kakang ndereke Yayi. Nanging lamun to milih Ratu Sewu Negara, nggih monggo. Ingkang ngombyong nggih Ratu Sewu Negara niku, mboten. Sakmenika ingkang katuran milih langkung rumiyin Yayi Duryudana. Kula wenaken milih langkung rumiyin. Yayi Benjang jroning Bratayuda aja binangun menika pilih kinayoman dening Nata Ndarawati napa pilih kinayoman dening Ratu Sewu Negari. Monggo kula aturi wangsulan ingkang trawaca Prabu. Yen kula milih Prabu kula rentuk Ratu Sewu Negara sakwadya balanipun. Nggih. Nek yen kula pilih Ratu Sewu Negara, kula ora entuk boyong. Sampeyan kedah mekaten kedah adil. Enggak. Milih sinten Yayi Duryudana? Rehning kangge ngimpun kekuatan jroning prang ageng. Kula pilih wadya bala sing akeh. Kula milih Ratu Sewu Negara sak wadya balane sineksen jagat saisine lho. Yaji sampun wasmelang.
benjang jroning Bratayuda aja binangun pun Kakang Dwarawati ingkang badhe dados pujangganing para Pandhawa kula ingkang badhe ngayomi Yayi Aji Sakadang ngaturaken gunging panuwun duh Koko Prabu. Arsa madangi jagat duk mungo-mungo paneng sapucak ing ukir merbabak bang sumirat ana soroting surya mega lan gunung manguwa paksi manungga wajine aku kagat raina sanesara ose pagelaran kang gedhe kakite kang ala Sumilak wadana gengis hadining kusuma memayu-hayuning nagri wah rumangsa marem kula paman syukur nggih katitik kok jejogetan pripun Nata Dwarawati sampun sembada dipun gugah dipun boyong kersa ngombyongi Angger Duryudana. Wah, kula entuk ijol luwih akeh. Lho. Ijol napa? Ratu Sewu Negara sakwadya balane. Ingkang lintoni Ratu Sewu Negara niku sinten? Koko Prabu Kresna dhewe. Jarene Kresna ana tetimbangane.
Aku kon milih Kresna Ijen apa kon milih Ratu Sewu Negara? Aku kon milih salah siji, Paman. Rene ngelingi kanggo perang gedhe. Mula aku milih Ratu Sewu Negara, sak padihe, sak sentanane, sak prajurite. Besok Ratu Sewu Negara nyengkuyung Kurawa mati aku. Anda salah tebak, Ger. Ibarat main dadu niku kleru tombok sampean. Kleru pripun kula entuk akeh. Akeh-akeh pripun niku Ratu Sewu Negara niku iso mati katen. Ambak ratune 1000 patihe 1000. Perjurite pinten-pinten. Haksa ini ning niku kabeh iso mati. Beda nek jenengan niku milih Kresna. Nadyan Kresna Ijen niku Kresna ora iso mati, tur Kresna iso matek aji bala 1000 sampeyan kapusan lho. Wah. Wah, terus piye? Piye, Paman piye? Nyuwun sewu wangsul melih njaluk ijol. Ijolan karo Pandhawa. Yen ora dijoli, sepun monggo kula borongaken kangge retiri to. Wah, bangsat elek. Oh Prabu aku ijol, ora bu ijol. Wah, aku njaluk ijol. Ijol piye? Kresna sing tak boyong ana Ngastina. Ratu Sewu Negara beken kabeh Werkudara beken Kresna tak jaluk. Wah, cangkeme. What? Pripun, Ger? Kalah. Ngatotong niki endem pripun iki. Urung ketemu Kresna malah diadang Werkudara. Wah. Werkudara bangsat elek. Nyepelekke Duryudana. Sampeyan mau nyawang kula perang musuh Werkudara. Sing sampeyan sawang kula kalah napa menang? Kalah sampeyan. Derek. Kula derek kalah, kula labrake mlih. Pun. Pun ya. Nek pun kalah niku nggih pun.
nek wis kalah niku ngaku kalah. Mboten kena udu abab. Nek pun tak nggih tak. Sampeyan mboten usah maju perang, kula tak golek wong liya mawon. Kula tak ngobong-ngobongi wong liya. Rembug lor didol kidul, rembug kidul didol lor, men muring men nesu. Werkudara men disikat. Sinten? Sing lagi tapa teng Tlaga Dwitawana, Kang Raka Mandura niku wong gampang diapusi. Paman Senguni teko rene ngopo iki? Ana apa Paman? Ngaturi kawuningan, Nggih. Keng Rayi Ndwarawati sampun wungu, sampun jugar nggenipun tapa nendra. Lho. Yai Kresna wis jugar. Inggih lho. Udawa nek ora marani aku. Piye iki Udawa? Monggo sore mangko wis kencan lho. Yen adikku tangi aku digugah kandhani ngono. Nggih, sekedap. Lah Banjur niki wau anak Prabu Duryudana iya sampun sembada gigah nggenipun Keng Rayi Tapanindra. Ning nggih niku Kang Rayi Duryudana diwene tetimbangan. Besok Bratayuda kowe milih Kresna sak glintir apa Ratu 1000 negara. Ning watakipun Kang Rayi Ngastina niku wonge lugu, wonge jujur. Dijlomprong-jlomprongke nggih manut. Kowe milih Ratu 1000 negara wae. Sing sanjang ngoten sinten? Kresna. Kowe milih Ratu 1000 negara wae. Ratune bae wis 1000. Patihe 2000 pira di total? 2000 niku lagi ratu karo patih. Nek prajurite ora ketok. Niku nek nggo Bratayuda mesti menang. Lah. Anak Prabu Duryudana kepilut rebuk manis. Banjur nah bareng eling balik melih ketemu Werkudara. Anak Prabu Duryudana nyuwun ijol Werkudara ra entuk. Oh, ra iso. Kowe iki Duryudana iki bodho. Ratu gedhe, ratu sugih ning kok bodho. Sing muni ngono Werkudara ngunekke Duryudana niku. Bola bali iki mung kari kumpulane. Biar ana Duryudana mesti ana Baladewa. Lah kumpul Ratu Mandura itu man mung goblok bodho ora ngerti apa-apa. Wong Ratu Mandura iki lunga-lunga kaya kebo ngono kumpuli wae. Sing ngandhake kula kaya kebo lunga-lunga kula bodho Werkudara kiter wani. Biasa ta lek Werkudara. Iblis. Nyonyor raimu ora we, modiar. Ya, wis karo tutuk karepe bangsat. Werkudara nino karo Baladewa. Ayo, maju arek tumplak modiar bangsat. Kowe ngunek-ngunekke Baladewa bodho.
Kowe ngarani aku longa-longa kaya kebo. Yo. Anggepe apa? Kowe ora duwe tatanan? Apa kowe ora duwe tata krama, ora duwe sumbasita, ora nyawang? Aku sedulurmu tuwa. Lah meneh aku bodoh, longa-longa kaya kebo. Anggepe kowe pinter-pinter dhewe ngono. Yo. Aku ora caturan. Ora caturan-caturan piye? Kowe ngunek-unekke Baladewa, aku kuwi goblok, aku wong bodoh. Duryudana bisa bodoh mergo bola-bali kumpul karo Baladewa. Aku ora trimo ngunekke kaya kebo bangsat. Jejeki mutiar. Rumah samu dumpeh kowe gede dur. Aku ora wani ngono. Dapur mulai. Ebes larat jarak karo Baladewa. Bangsat elek. Manimu nguncalke kowe. Aduh. Aduh. Wis tuwek. Wis tuwek. Disandak. Diuncalke. Biangsat. Tak juwotosi meneng kowe menteleng. Bareng aku lenok dicadak diundangke. Ora trimo aku kalah karo Dyapur Werkudara. Aku ora trimo. Ayo, maju Werkudara. Gretel nenggala pedhot kulo kowe. Ayo, sawangen iki. Kyai Nenggala, Gretel kulune Werkudara ora pedhot. Ojo tak Baladewa bangsat. Wah, kaya bocah bayi. Sumbar nggawa gaman. Apa kok kira Werkudara wedi karo nenggalamu? Tamake Dadang Udara adikku di. Pun Kakang ngerti yen si Adiki wong ampuh wong sekti. Upama Nenggala tiba dadamu si Adi ora apa-apa, pun Kakang percaya. Iya, minggir tak tampanane. Pisanji iki manut pun Kakang Dwarawati. Kon manut piye? Yen kakangmu Mandura kenamake senjata Nenggala, tak jaluk Endanana ya Yayi. Diendani aja kok tamani. Ora watak Werkudara ngendani wujude gegaman. Iya, heeh. Pun Kakang ngerti watakmu, ning pisanji iki wae. Pisanji iki wae Endanana mengko bakal ngerti dhewe lakon kang sak banjure. Wah, yo manut. Werkudara, ayo senjata Nenggala nek dadamu. Ayo mlayu nyang ndi kowe? Kowe mundur-mundur wedi nampani Nenggalaku. Ayo
yen pancen kowe rumangsa ampuh, rumangsa sekti, tamani ning kono. Yo, tamake. Mutar kowe. Dindani lemahe bengkah ngurup metu genine lemahe. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Wong kok brangasan kaya kowe Baladewa. Lho. Ana swara sapa iki? Sing nyuwara nyebut jenengku sapa? Aku Bumi sing kena nenggalamu iki. Aku rumangsa lara kena gegamanmu Baladewa. Kowe aja kirang-kirang, kowe aja nibake nenggala marang aku. Luputku apa karo kowe? Bumi ora luput karo kowe. Lah kok aku kok pilara kanthi nenggala Baladewa. Rungokke Ratu Mandura. Gandeng kowe milara bumi. Eling-eling besok matimu dicepet bumi sapitu disiksa karo bumi. Wah, ora. Ora. Aja bumi aku njaluk ngapura. Aku aja kok cepet. Kresna iki piye, Kresna? Tulung Kresna. Kresna! Tulungono aku Kresna. Aku wedi, aku wegah dicepet bumi Kresna, aku wedi. Sareh kok Prabu sareh. Lah kados pundi kula saged paring pitulungan menawi didhisikke nangise. Lenggah. Pripun? Enten apa? Nalika aku namani senjata nenggala karo Werkudara ngendani gamanku kenek bumi. Murup metu gendine. Terus ana swara, Baladewa Ratu Mandura. Kowe dak sia karo aku bumi sing kenek gamanmu. Aku ora duwe luput karo kowe tamani nenggalamu. Aku diunek-unekke karo bumi mau. Lajeng aku disedakke. Besok matiku disiksa dicepit bumi sapitu Kresna. Aku tulung ana. Bisane luar saka setting bumi iki aku kudu piye? Aku manut karo kowe Kresna. Injih. Sedaya kala wau saged diwiradati kok Prabu. Iso saged lah dalah kuwi sing tak jaluk. Lega aku. Iso diseranani saged. Pancen adinipun Kakang dhewe. Tak bagus-bagus dhewe, tak ganteng-ganteng dhewe, tak pinter-pinter dhewe, sok nek gedhe adol omah. Ngudang kok elek. Saking senengku ngudang ngawur. Piye? Seranane aku kudu bancaan napa? Apa aku kudu tuku ndas kebo pira cacahe? Tak pendem ning nggon kono mau. Sanes menika. Lah apa?
Nyun pangapunten Paduka Koko Prabu Mandura menika sampun damel dosa kalian Bumi Pertiwi. Katitik dumaweng senjata nenggoling Bantala Temah. Bumi wau sambat nangis-nangis. Sampun kacetha Koko Prabu Mandura menika nandhang ing reh kalepatan Paduka dosa. Lah iya aku ngrumangsani aku luput kok. Banjur selanane iki kudu piye? Kedah nglampahi sesirih utawi tapa. Oh, tirakat. Injih. Tapa apa aku manut? Kon poso apa aku gelem? Mutih. Kuwi pakulinanku nek poso mutih. Oh, ngaten. Iya. Esuk-esuk ngombeku susu putih. Segane ya putih. Terus udut rokok sing putih. Sega campur kuyah putih. Lha kuwi tahu sing isih putih. Posanipun Kakang sanes punika. Nah nika. Kanggo nebus dosaku pun Kakang kudu piye? Koko Prabu. Paduka Koko Prabu kedah nglampahi tapa wonten ing Grojogan Sewu. Oh, ning Grojogan Sewu. Nggih. Pirang dina? Sedina apa 3 dina? Mboten wonten petanganipun ingkang gumathok neng wonten titi tengaranipun. Tengarane apa? Wonten ngandhaping Grojogan Sewu menika wonten kembang trate ingkang tansih kuncup. Heeh, terus Koko Prabu kenging jugar anggenipun tapa brata menawi kembang trate kala wau sampun megar. Oh, dadi ora kena dipitung pirang dina ngono ya. Mboten. Kembange kuncup anggur megar pun Kakang leren. Injih. Oh iya. Ndek puno enteng ngono lho. Kemudian tapa ning nggon banyu senenganku kuwi ning nggon banyu kuwi. Grojogan Sewu senenganku. Cedhak omahe sing enong kuwi to. Sanes. Oh, lho. Pokoke nggon banyu ngenteni kembang trate megar. Nek durung megar pun Kakang ora kena jugar. Nggih. Nek wis megar entuk jugar. Injih, kula aturi kundur. Oh, ya tak lakonane diwiwiti dina apa? Apa dina kelairanku? Kelairanipun Koko Prabu Mandura September. Neptunipun mbuh aku dhewe ya lali ya. Nun sewu. Sak menika ugi enggal kawiwitan Paduka Koko Prabu nebus dudusan wonten Grojogan Sewu ngantos megaripun kembang trate. Iya. Njaluk pangestumu muga-muga kasembadan sedyaku ya. Nggih, ngantos-ngantos Koko Prabu. Setyaka dawuh Kanjeng Dewaji. Wakmu Mandura tapa brata ing Grojogan Sewu? Njaluk tulung tunggonana ya, Nggir. Nggih, sendika ngestakaken dawuh. Kowe nunggoni ning ana gawean sithik. Lho, menapa mriku Kanjeng? Kembang trate kae, sing ning kono kae sisih mingkup kae, talenana nganggo benang putih ya. Taleni sing kenceng. Pamriye suku kembang kae ora iso megar. Ning yen naleni aja nganti ngerti wakmu Mandura lho ya. Dipun taleni nganggo benang. Benange sing putih aja nganti konangan. Ya. Dadi wakmu Mandura ki men sak jeke ta apa ning kono men ora jugar-jugar kembange ora iso udar kok taleni ya. Budal dina iki ngestaken dawuh.
kanggo nyingkirke Koko Prabu Mandura supaya ora melu perang Bratayuda. Lah yen melu perang yo ngewuhke kok Kakang sepuh siji kae. Kakang kuwi elon kena omongane Ratu Ngastina melu Ngastina. Kena ngomongane Werkudara melu Werkudara ya bingungke nek melu Bratayuda. Koko Prabu, mugi-mugi manggih hayu rahayu Koko Prabu. Wa Prabu Antarja nggih wiwit saking kahyangan Sabta Pratala ingkang kula padosi namung Paduka Wa Prabu Ndrawati. Oh, ngono, Nger. Cah bagus Antarja. Iya. Wigatine. Kepareng matur. Wa, rening Baratayuda menika badhe kawiwitan. Kula menika ngrumaosi dados putra Ngamarta. Putranipun Kanjeng Rama Werkudara. Kula gadhahi hak lan gadhahi wewenang madeg senopati mbelani bumi Ngamarta. Heeh, pancen kaya ngono. Bener kuwi, bener. Nanging menapa jroning rantaman senopati kang sampun karacik lan kapacak. Nami kula kok boten kadhapuk dados senopati jroning Bratayuda. Dosa kula menapa, lepat kula menapa. Antarja, kowe ngerti ra sing jenenge Bratayuda Jaya Binangun? Iya. Bratayuda kuwi perang suci ora perang ampyak awur-awur. Ya. Lah kok kowe rumangsa gela ora kadhapuk dadi senopati? Nanging kula kedah mbelani Bumi Pertiwi. Apa mbelani Bumi Pertiwi kudu nganggo perang? Ora. Sinau sing pinter. Nyambut gawe sing temen. Ora kudu perang bilane Bumi Pertiwi, ana pilane dhewe-dhewe. Samudados prasetya kula. Prasetyamu piye? Kula entengaken pejah kula menawi kula mboten sembada, mboten kadhapuk dados senopati. Lho. Ngosek. Dleweran lohmu ngomong ngerti entengke patiku yen ora sembata dadi senopati ora becik cah nom ngucap ngono kuwi ya Nger Antarja. Nanging ora usah nanging ngene. Lah upama kowe dadi senopati ngono apa ya mesti Pandhawa iki iso menang. Coba pikiran to. Upama Antarja dadi senopati, apa kowe iso mesthekke yen Pandhawa kuwi menang? Saged. Dasarmu apa? Kula gadhahi kasekten ingkang linangkung. Kasektenmu wujude? Saben wonten mengsah dlamakanipun ingkang wonten lemah kula dilat mesti pejah. Oh, kuwi to. Dadi nek ana musuh mlaku-mlaku dlamakane mok titeni kok dilat mati. Iya. Oh.
Mulai ku aja pisan-pisan dilat ning tengah pasar kowe. Iki dlamane wong akeh. Ampun Gojek, kula niku Ya ora. Kena dipesthekke apa ora? Yen sing dlamakane kok dilat kok mesti mati. saged. Tenan? Saestu. Coba dlamakan sing ning kono kae dilaten wonge mati ora, Nggir? Pundi dlamanipun? Iki ngarepanku iki ana dlamakan iki coba dilaten mati apa ora sing duwe dlaman iki. Oh. Dananira layung kumel kucem rahnya maratani dlamakan kula piyambak lho. Dlamakanmu to? Injih. Oh, lah. Yen ngono, dlamakan iki yen kok dilat kowe mati. Injih. Lah kok nangis? Apa Antarja dina iki wedi mati? Anak Werkudara. Apa kowe wedi mati, Yer? Yen mung perkara dilat dlamakanmu dhewe. Wondorawati boten ateges kula punika boten wantun pejah nanging nanging piye kula purun pejah nanging kula nyuwun dawuh saking Paduka benjing Bratayuda menika sing unggul juritipun sinten besok jroning Bratayuda sing menang Pandhawa sing menang wong tuamu apa kowe wedi mati saiki Antarja? Kula ngaturaken gunging panuwun dene kang dados jalaran pejah kula Nalendra Titis Wisnu kula lila pejah menawi para pepunden Pandhawa unggul yuda iya Pandhawa menang Pandhawa menang Antarja kula sunaken pangapunten dhateng Kanjeng Rama saha kadang-kadang kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula mugi-mugi gesangipun Antarja ngantos pejah kula dinten menika migunani tumrap nusa bangsa negari Ngamarta nyuwun pamit.
Antarja. Ndara. Sembendhe kowe lakonmu bocah bagus tangiya uripa Antarja iki aku bapakmu Antarja tangiya nger aku bapakmu Antarja. Werkudara wis Yayi pancen lakone anakmu mung cukup semono dina iki putramu Antarja wis rinacut antuk kaswargan jati coba ta putramu Antarja dadi pahlawan kusumaning bangsa labuh-labeti Antarja wis pirang-pirang tumrap negara Ngamarta kowe kudu ngerti wis kinudrat dening jagat pinurba dening Dewa Antarja kudu racut dina samengko jalaran apa? Anakmu ora kena melu jroning Bratayuda. Bratayuda kuwi mawa tatanan ana tetembungan sapa utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang. Anakmu Antarja ora entuk melu Bratayuda jalaran putramu iki suci ora duwe utang loro, ora duwe utang wirang, ora duwe utang pati marang sapa wae. Wajib bombong kowe duwe putra Antarja. Nadyan tos kawit Antarja kuwi mbrung kesurung kaya wong wuyung nggone pengin dadi senopati. Ning dina iki putramu Antarja wis antuk kaswargan. Dara percaya lawan pun Kakang. Racute putramu dadi srana wahyuning kamulyan, wahyuning kabagyan, wahyuning katentreman bengi iki nggih. Nggih, Den. Ampun pun dikhlaske. Racutipun Kang Putra leres pangendikanipun Kang Raka Ndwarawati. Kang Putra niku pengawaking wahyu kamulyan katentreman. Racuting Kang Putra manjing kaswargan dalu menika tumurun kamulyan kabagyan mapan wonten ing Banaran Kulon. Wahyuning kamulyan kabagyan kala wau mugi langgeng manggihayu tumrap sedaya para warga ageng ing Banaran Kulon mriki. Mugi-mugi kanthi lampan menika Banaran Kulon saya kuncara ngrembaka anjayeng bawana kalis ing rubeda.